Aku nampa wangsit nek kowe wani karo Bathara Guru. Jan heeh. Bathara Guru gawe karti sampeka ben bapakmu isa dibanjut ning kahyangan ben kowe ora duweni daya apa-apa. Wah, jan ruru. Guru. Mobil mogok kok ora mau lemu ngomongi. Nek kentekan bensin. Ruru. Mirang-mirang ke. Ya ngalah. Terus piye iki kayangan iki, Wang? Santai sing sabar kabeh perkara ki ning dalane. Selak bapak motor selak gareng mati selak Petro wafat Ya ora kaya ngono dipikir kanthi ati sing semeleh. Ditata atine digelar digulung. Piye iki? Wah, Pak apa? Wah, Piye? sesek kumat IGD kok IGD kan. IGD dengkulmu atos. Biasane sesek ning IGD. Ngene wae. Piye?